Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu wa ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa taraham wa tahannan ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahya'a sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin. Hadratal muhtaramin, hadratal muhtaramat, as'adakumullah. Para alim, ulama, para kiai, para sepuh bini sepuh ingkang saluhu dahat kinurmatan. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Monggo wonten dalu panjenengan punika kula dherekaken sareng-sareng minuji wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi sareng-sareng maos hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bila nikmat ingkang sampun diparengaken dening Allah Subhanahu wa taala sehingga wonten dalu panjenengan punika saged nuhoni dawuhipun saking Shahibul Hajjah. Kula panjenengan sami sareng-sareng ndongaaken dumateng almarhumah Ibu Muqaddimah hingga sapunika sampun marak sowan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi mawon saestu dipanggenaken panggenan kang sae wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Jangan berkali salawat ugi salam kariyatan dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kula panjenengan sami gadang-gadang syafaatipun benjang wonten ing yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat, as'adakumullah. Kula lan panjenengan sami wonten dalu paninggal punika disuwuni nggih punika saking keluarga besar saking almarhumah nggih punika Ibu Muqaddimah. Kula lan panjenengan sami dados saksi, kula lan panjenengan sami nggih punika disuwuni ndongaaken supados almarhumah dipanggenaken panggenan ingkang sae wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hadirin wal hadirat, as'adakumullah. Bilih kehidupan punika wonten ibaratipun tiyang ingkang hidup pasti akan mengalami kematian. Tidak ada orang yang hidup selamanya, karena setiap yang hidup pasti akan mati. Maka dari itu Allah Subhanahu wa taala ketika akan wonten Al-Qur'anul Karim, kullu nafsin dha'iqatul maut, bahwa yang setiap hidup orang pasti akan menemui kematian. Walaupun antriannya antrian keberapapun, suatu ketika kita semua juga akan marak sowan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Karena manusia punika mengalami beberapa fase alam atau fase kehidupan. Yang pertama sampun kula lampahnya sami lampahi nggih punika fase dalam kandungan. Kemudian selanjutnya kita masuk ke dalam fase dunia. Ingkang kula lampahnya sami sakniki lampahi nggih punika fase dunia. Maka setelah itu nanti kita akan menjumpai setelah di dunia adalah fase barzah atau fase alam akhir. Hadirin wal hadirat, as'adakumullah. Tiyang ingkang sampun wafat punika sangat membutuhkan dumateng kula lan panjenengan sami ingkang tasih sugeng wonten alam donya
terutama anggenipun mendoakan kepada orang yang sudah meninggal. Karena nopo? Karena wonten hadis digendikaken mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwas. Inggih punika artinipun tiyang ingkang sampun wafat punika sejatinipun tiyang ingkang kados dene kedelep wonten sungai, kedelep wonten laut. Anggenipun nyuwun sewu niki butuh pertolongan. Maka kula lan panjenengan sami punika saestu adanipun ndongaaken mugi-mugi mawon saged nggih punika ngenteng-ngentengi, mugi-mugi mawon saged dados maghfirah dumateng almarhumah ingkang saged marak sowan ngatursanipun Allah kanthi saestu dipanginaken panginan ingkang sae wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat as'adakumullah. Wonten salah setunggalipun hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang ngendikaaken bainama ana jalisun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bahwa seorang anak atau bahwa seorang itu mempunyai hak terhadap orang tuanya, berbakti kepada orang tuanya punika boten naming ketika masih hidup. Nek masih hidup punika saged berbuat baik, mungkin apa pingine dituruti, mungkin berkata dengan yang baik, mungkin tidak menyakiti hatinya. Itu cara kita berbakti ketika masih hidup. Maka ketika orang tua kula lan panjenengan sami sampun marak sowan wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, apa yang menjadikan kula lan panjenengan sami masih dikatakan berbakti? Apakah cukup hanya ketika masih hidup, ataukah ketika sudah orang tua wafat niki kita juga bisa berbakti kepada orang tua? Maka wonten hadis niki dingendikaken dening Kanjeng Nabi, ijaa rajulun minal ansori faqala, ada seorang lelaki dari Ansor punika bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hal yabqa ala man birra abawaihi syai'un ba'da mautiha abirrahuma bihi. Ya Rasul, ketika aku masih hidup, aku itu punya kewajiban berbakti pada orang tuaku. Maka ketika orang tuaku sudah meninggal, apakah ada hak kepadaku untuk kusampaikan kepada orang tuaku agar aku termasuk anak yang berbakti? Maka ini pertanyaan dari seorang sahabat dari Ansor kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kemudian menjawab, qala, ngendikan Nabi, na'am, ada hak yang harus kamu tepati ketika orang tua sudah meninggal, dan itu termasuk bukti baktimu pada orang tua adalah khisalun arba'atun. Ada 4 hal yang mungkin engkau bisa lakukan agar engkau mendapatkan predikat anak yang berbakti pada orang tua walaupun orang tuanya sudah meninggal. Yang pertama adalah as-salatu 'alaiha. Artinya as-salatu 'alaiha adalah mendoakan kepada orang tuanya. Paling boten kula lampahnya sami bibar bakto salat utawa ketika teringat kirimkanlah Fatihah. Atau ketika mungkin kula panjenengan sami dalam keadaan membaca Al-Quran atau membaca dzikir, bisa juga kita menyebut daripada orang tua kita untuk disampaikannya pahala kepada orang tua yang bersangkutan. Maka kula pernah ngendikaken wonten salah setunggalipun hadis rawang Muslim punika tasaddaqu an anfusakum wa an mautakum walau bisurbatil ma. Maka wonten hadis dingendikaken bersedekahlah kalian semua ala anfusikum niate dumateng awake piyambak wa ala mautakum lan ing atase tiyang ingkang sampun wafat. Walau bisurbatil ma, najan yang sewu sak minimal-minimale walau hanya secangkir air putih punika termasuk saged untuk bersedekah. Lah dalu panjenengan punika alhamdulillah niki kompletan, mboten namung putih tapi nggih enten teh, enten snack dan lain sebagainya. Mohon disaged dados pasedhakohan dan diniataken nggih punika saged almarhumah saged nggih punika diparingi saestu panginasa wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ketika memang orang ini tidak mampu badhe sedekah walau sak gelas air putih mawon umpama mboten mampu, ekonominya umpama tidak mendukung, maka ngendikan Kanjeng Nabi fa illam taqdiru ala dzalika fa bi ayatin min kitabillah. Nek umpama badhe bersedekah dengan makanan minuman kok mboten saged,
Maka ngendikane Kanjeng Nabi, fa bi ayatin min kitabillah. Maka kita bacakanlah ayat-ayat suci Al-Qur'an. Maka ketika kita bacakan, kita hadiahkan kepada orang yang sudah meninggal punika. Fa insyaallah niki kita dados sedekah, dados manfaat dumateng tiyang ingkang sampun wafat. Maka kemudian ketika kita kesulitan baca Quran, katakanlah arep maca Quran ora pati saged, arep maca Quran ora pati sempet umpama. Maka ketika Kanjeng Nabi fa illam ta'lamu syai'an minal Quran, maka ketika kita kendala dengan Al-Quran membaca dan lain sebagainya, fad'u birrahmah wal maghfirah. Maka paling boten gendongaaken dumateng tiyang sepah supados diampuni sedaya dosanipun lan diparingi rahmat dening Allah Subhanahu wa taala. Faqad wa'adakum bil ijabah. Maka fa insyaallah nek dilakukan salah satunya atau ketiga-tiganya, maka ini akan menjadi ijabah dan menjadi manfaat dumateng tiyang ingkang sampun marak sowan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat asadakumullah. Niku ingkang sepindah nggih punika mendoakan kepada tiyang sepah ingkang sampun wafat. Dan yang kedua, wal istighfaru lahumah. Kemudian kita memohonkan ampun kepada orang tua kula lan panjenengan sami ingkang sampun marak sowan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bisa doa Rabbi firli dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Walaupun masih hidup atau meninggal, kita doakan agar selalu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun ingkang nomor 3 adalah wa infadu ahdihima. Nek umpaminipun tiyang sepah ketika masih hidup mempunyai janji, katakanlah mempunyai hutang, maka kita tunaikan sebagai anaknya wujud bekti wong tuwa ingkang sampun wafat. Jadi umpama gadai wasiat, gadai janji, gadai hutang, maka kewajiban anak adalah menyelesaikan perkara orang tuanya yang telah wafat ketika wonten alam dunya punika. Kemudian salajengipun wa ikramu shadiqihima. Salajengipun nggih punika tetep nyambung paseduluran dumateng rencang-rencangipun dulur-duluripun saking tiyang sepah punika. Maka penting kula sampaikan umpamanipun almarhumah Ibu Muqaddimah punika nggadahi rencang, nggadahi sedulur dan lain sebagainya, maka kewajiban anak pun juga harus masih menyambung paseduluran, masih menyambung pertemanan dengan teman-teman orang tuanya. Karena itu akan menjadikan sebuah kebaikan bagi orang yang sudah meninggal. Kemudian salajengipun wasilatur rahim allati la rahimalaka illa min kibaliha. Dan juga di mana ketika almarhumah punika nggadahi ibaratipun kanca maupun dekat maupun jauh, maka tetap nggih punika anak mempunyai hak untuk tetap menyampaikan, tetap inggih punika nyambung saudara peseduluran dumateng tiyang ingkang sampun wafat punika. Kemudian ingkang akhiripun alladzi baqiya alaman barra ba'da mautiha. Itulah beberapa hal ingkang disampaikan dening Kanjeng Nabi, termasuk bekti dumateng tiyang sepah ingkang sampun wafat. Hadirin wal hadirat as'adakumullah. Kangge nutup inggih punika mau dawuh wonten dalem punika kaula wonten beberapa alkisah. Wonten mriki alkisah ingkang nandhakaken bilih tiyang ingkang sampun wafat niki saged menerima pahala, saged menerima manfaat dari orang yang telah meninggal. Nggih punika saking Sabit Al-Banna. Sabit Al-Banna niku adalah seorang ulama besar yang mana pada suatu ketika beliau bermimpi. Dalam mimpinya punika ningali para ahli kubur punika bangkit dari alam kubur ngangge pakaian sing bagus-bagus. Nek cara sakniki kaya bodho ngoten niku. Nganggo klambi sing apik-apik. Kemudian wajahnya berseri-seri, sedaya seger ngoten niku. Keluar dari alam kubur dan kemudian nggih punika Sabit Al-Banani punika terheran dengan seorang pemuda. Ada seorang pemuda niku beda karo kancane. Kancane klambine apik, wajahe bersinar. Lah kok pemuda iki wajahe surem, klambine niku welek. Ini ada apa dengan pemuda ini? Dicedhakilah kali nggih punika Sabit Al-Banani.
Kemudian ditanya, wahai fulan, kenapa engkau berbeda dengan yang lain? Maka dia menjawab, aku adalah orang yang tidak asli dari daerah sini, dan aku ketika meninggal ibuku telah menikah lagi, maka aku dilupakan oleh ibuku, dan aku tidak pernah didoakan, tidak pernah dikirim ini dan itu oleh orang tuaku. Maka kemudian Sabit Al-Banani bertanya, ibumu rumahnya mana? Dijawablah oleh seorang fulan ini, ibuku rumahnya ini dan ini dan ini. Kemudian apa? Ketika saat itu Sabit Al-Banani terbangun dari tidurnya, niki nak yenke ngimpine niki tenan napa ora. Alamatnya niku diparani, alamatnya niku ditekani. Ternyata memang benar. Di situ ada seorang wanita yang sudah janda menikah lagi dengan seorang laki-laki. Diceritani, Bu, jenengan napa gadah putra ingkang asmane ngeten. Ibuke langsung semaput. Bareng semaput punika niki kemudian mengatakan bahwasanya beneres niku putra kula tak makamke wonten makam mriku wau. Nah, ibuke niku wau kemudian tanya, apa pesan anakku? Anake niku wau ternyata sebelum Sabit Al-Banani terbangun niki pesen, niku kula niku nggih gadah warisan saking bapak kula sing sampun wafat. Niku wonten kantonge ibu utawa wonten lemarine ibu punika nggadahi 100 miskol perak. Niku diwakafke utawa diwariske dumateng kula. Kula nyuwun niku disedekahke atas nama kula. Akhirnya pun napa ibuke punika mengambil daripada 100 miskol perak diberikan kepada Sabit Al-Banani, diniatke sedekah, dibagikan kepada fakir dan miskin. Dan suatu ketika malam Sabit Al-Banani niku kepanggih malih kalih lari niku wau, dan sudah keadaan yang berbeda. Kelambine kelambi apik, wajahe berseri-seri, karung guya lan guyu. Niki termasuk salah satu hikayah disebutaken wonten kitab Usfuriyah. Wonten malih beberapa hal nggih punika wonten kitab Irsyadul Ibad Zainuddin Al-Mabani. Punika nggih suatu ketika bermimpi juga bertemu dumateng para ahli kubur medal saking kuburan niku rayan bintang. Jadi enten medal kubur enten bintang kathah niku diengge rayan. Bar niku enten salah satu seorang niku sing boten melu rayan, naming lingguh teng dhuwure kijine. Sawante ngoten mau, boten melu rayan bintang. Ditangleti kalih salah satu ulama Zainuddin punika. Wahai fulan, kenapa kau tidak ikut berebut bintang bersama orang-orang itu? Berebut cahaya. Kemudian dikatakan, saya sudah cukup dengan kiriman yang langsung masuk ke kuburku, tidak perlu aku berebut. Ternyata sing direbutan itu adalah doa orang-orang muslim sedunia. Nek jenengan ngetos nek ngeten niki ra nyebut muslimin wal muslimat. Ketika Jumat ngoten niki Allahumma fir lil muslimin wal muslimat. Ternyata dongake wong muslim niku nek ora dialamatke nggih bertebaran rayaan dewi-dewi. Lah dalu panjenengan punika alhamdulillah wonten khusus dumateng Ibu almarhumah Muqaddimah niki langsung sampai kepada kuburnya. Maka dikatakan fulan punika nek mboten percaya mang tingali kubur kula. Jerone kebak dumateng cahaya, jerone kebak dumateng pahala-pahala yang dikirimkan. Lah iki sing kirimi sapa? Kemudian ulama ini bertanya, iki anakku. Anakku ternyata punika setiap hari maca Quran dihadiahkan kepadaku dan sampai kepadaku. Lho anakmu iki ning ngendi saiki? Sapa jenenge? Ditatakan anakku jenenge iki dodolan iki ning pasar. Nek ning pasar karo nggawa Al-Qur'an, karo maca Al-Qur'an. Digoleki tenan. Dumateng ulama punika ketika terbangun pergi ke pasar, ternyata ditakyin tenan ada seorang pemuda nek dodolan nyekel Quran. Karo umi dicedhaki, "Le, awakmu kok duwe bapak jenenge iki dan lain sebagainya." Nggih, kula niku nek maca Quran nggih kula hadiahkan kepada bapak kula. Maka saestu punika sampai kepada orang yang meninggal, dan ini wonten kitab Irsyadul Ibad kalanganipun Syekh Nawawi Al-Bantani. Lah mugi-mugi mawon saestu kula lan panjenengan sami nggih punika diparingi benjang wonten yaumil kiamah utawa wonten alam barzah nggih tetep angsal nggih punika donga saking putra wayah utawa donga saking
sedulur donga saking rencang-rencang mugi-mugi mawon diparingi pangeran ingkang sayang tersanipun Allah Subhanahu wa taala. Lah mugi-mugi mawon kagem almarhumah Ibu Muqaddimah nggih punika saestu diparingi maghfirah, diparingi rahmat dening Allah Subhanahu wa taala, dipanginaken pangeran ingkang sayang kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Cekal semanten ing kula matur, mobilan kula matur kathah perintah-perintahipun saestu kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Billahi taufiq wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aturakeun bangun